rene kae. Oh ya, diampiri gong. Angin amit lilit. Ana dandang sangka sabrang apa rupa-rupane dandang laring dandang curiga mewah pedang cucuk wesi pula serani aja sira nyucuk Sri Sedono cucuken sarap sawane wong Sukarto amung pamuji teguh Rahayu Wiyana Ndara kak le rawuh rene kak Sungkawa ki ngapa kae? Lambu. Mbok coba didangu reng. Ndara ngapunten Ndara. Tindak teng Raramba pengangkah kula ajeng nderek gojek kalih para panakawan kalih para abdi. Jenengan dugi mriki rawuh mriki kok cawus guayane enten apa Ndara? Kula aturi paring dawuh. Malah sajak tingkem netrane. Mbok nek enten pangandikan niku dingendikake, nek enten gegruntelaning manah niku omongke kalih para batur-batur Ndara. Ampun gawe susah kula. Kula niki mapan teng Raramba kalih Petruk kalih Bagong niki golek senenge ngati kok Ndara, mboten ajeng golek susah. Beda kalih Bagong nika. Ngapa Ren? Aku miyaga ngapa? Aku miyaga ming
tambah susah-susah. Ngenten kuwi beda karo liyane kok. Beda. Ah iya. Ndara mbak kula aturi paring dawuh. Aja kaya ngono, Ndara. Ndara Janaka, mbok kula nyuwun tulung ta. Aja gawe bingunge para abdi, ampun damel bingunge Petruk, aja gawe bingunge Gareng, aja gawe bingunge Bagong. Ya, Gong. Ra, lho, kok ora to? Aku ora bingung kok. Kok ora bingung? Selama isih ndedet ora bingung kok. Ngono kuwi ya prinsip kuwi penting dedet tok, Truk. Ora kae Ndara ki ya wajibe ya didangu kena ngopo. Ndara. Mbok kula aturi sungkawa to, Gus. Anu apa? Kula aturi tinar buka penggalihe to, Ndara. Aja kaya ngoten niku. Mesake sing ngetutke sampeyan, mesake sing momong sampeyan, Ndara. Tan samar pamring sukma sinukmaya. Sinukmaya winaya ing asapi. Pambukaning warana tarlen. Saking liya playa pengaluyo Nala Gareng wonten dawuh Ndara Petruk Kanrung Bolong wonten dawuh Ndara Panakawan Bagong dalem mesti wae gawe kaget apa sing dadi sabab nggonku prapta ning ora rombo iki kanthi pasemen ingkang kaya mangkene Nala Gareng. Yektine aku mung prihatin gagas kanan negara Indraprasta. Ingkang wis ana telung candra ing Taman Pagebluk. Mongko wis kabeh syarat sarana wis dicake dening para Pandhawa nanging ora ana siji wae ingkang bisa mungkas. Sareng Kaka Prabu Puntadewa dawuh kalamun to Kakang Semar kuwi minangka pamonge para Pandhawa. Arjuna lagi wae kemutan yen to Kakang Semar Badranaya wis sawetara wektu ora sowan ning Praja Negara Ngamarta Nala Gareng. Iki mau lagi wae ngluruk ana ing Karang Kadempel Kakang Semar tak golek ya ora ana. Ana ngendi papane Kakang Semar Badranaya ya wong atuamu Yanayantaka Nala Gareng. Kagyatri sang kapirang urinang kul kinempit-kempit dosang retnaning bawana ya tukang walang ati Ngene iku sing ajeng kula aturke Ndara. Niki kula kalih Petruk kalih Bagong niku berencana. Berencana ki apa? Ndek pikiran ngoten lho, maksude niku merencanakan niku maksude kagadah pengangkah. Nek niki mengke ajeng sowan teng Ngamarta ngandhake nek bapak pun wonten 3 sasi niki nggih. Murca bapak mboten dipun mangertosi wonten pundi dunungipun Ndara. Malah sak mangke kula mboten ngertosi wonten pundi dunungipun bapak. Bapak lunga mboten pamit Ndara. Mulat mara sang bagus. Asemunira kang kamanungsan. Kaserepan tingkahing mungsu nirang padha kadang. Nala Gareng pripun? Ndak rasa pancen negara Ngamarta mbutuhake kelana ngatuamu. Keparengipun kados pundi Ndara? Nala Gareng Petruk apa dene Bagong ayo to gagi derekno aku ngupati ana ngendi durunge wong atuamu Nala Gareng Petruk lan Bagong. Ane mboten sah digoleki nggih mboten apa-apa. Menika niku semir niku teng omah niku mung ngrepoti ya. Ora ngono kuwi to Gong, padune kowe menging goleki bapak ki Pak kowe arep mbribik simbok to. Ora. Mbokku dhewe tak bribik. Ha isih enom kaya ngono ya. Nggih nek ngaten kersane Ndara Janaka kula kantun nderek Ndara.
Iya Nala Gareng Petrapa dene Bagong derekno tindakku Nala Gareng. pangling kae Raden Janaka ditutke dening para Panakawan Janaka mandheka. Sewu kula namit pasang Kalimantabe tinebena ing ladune dumawahing tawang-tawang linyepake ing tolak mangu Raden kula nuwun sewu. Ana pendhita Truk. Ngati-ati Gong. Klambine kaya klambine dalange. Ora ngono kuwi to Kintana. Lah lurek ngembar-ngembare. Ana pendhita tuwa ngendhek lawan lakuku. Sira kuwi sapa Penemban? Nuwun sewu. Kula menika Pandhita Kleang Kabur Kanginan Kendhang Kebaraten. Wondene peparap kula pun Resi Herawana. Resi Herawana. Inggih. Ana wigati apa nyegat lawan lakune Arjuna? Kula nuwun sewu. Kula menika prasasat kadedene sampun kekalangan Malaya. Midri jagat wonten pundi? Dunungipun Raden Janaka. Apa to kang dadi sababe teka sira goleki kelawan Raden Janaka? Raden mugi dadosna ing ngawuningan. Bilih sejatosipun ingkang abdi pun Irawana mriku lair lan batos kepingin suwita ngarsa jeng andika Raden Janaka. Kula menika pandhita, kula ngrumaosi kula menika menawi bab kebatinan ngilmu guna kasantikan kula menika pancen nuwun sewu saged dipun wastani wasis. Nanging menawi babagan olah kridaning perang adu atosing balung uleting kulit kula kedah meguru kalian jeng andika Raden Janaka. Duh Raden, kestuwa jeng andika nampi pasuwitanipun ingkang abdi
Sinaosa sampun telat. Anggen kula suwita ngarsa jeng andika Raden Janaka. Rekat lampahing rata tanpa antara. Rateng rata arga sukuning rata Ram. Kang tuminggal dendeng saengga praja. Begawan Hirawana wonten timbalan keng adhawu. Yata yen to pancen lair lan batin kang dadi niatmu ya pasuwitanmu. Aku nampa nanging wektu dina iki ndak jaluk. Aku njaluk inah kelawan kowe. Sing andika nyuwun inah. Iya. Kagem menapa Raden? Mergo aku kudu golek ya ana ngendi dununge panakawanku ya abdiku. Ora le kejaba ya kuwi Kakang Semar Badranaya. Mula yen to kowe sagu ngenteni ana kesatriyan Madukara, luwih prayoga nanging yoga prayoga yen to kowe melu kelawan aku. Waduh. Kyai Semar Badranaya menika menapa murca? Iya. Hirawana. Nuwun sewu Raden. Menapa mboten langkung prayogi menawi ingkang abdi pun Hirawana menika nderekaken tindak jengkar paduka? Ngono ya apik. Begawan Hirawana. Nanging ngaten, monggo kula aturi tindak sesarengan kali ingkang abdi madosi wonten pundi dunungipun Kyai Semar Badranaya Raden? Ayo tak kanthi Begawan Hirawana. Ayo. Jare kondang lelananging jagat lan suring bawana jebul ora ana dayane apa-apa. Ayo saiki nek pancen kowe arep gayuh sing jeneng Wahyu Purba Kayun gayuwen ning kowe wis modar Janaka. Rene le. Piye, Tru? Ndoroe agi wae. Klebon sate terus sare lho. Wah, jan ngantukan turu sanggon-gon. Ha iya. Gugah, Tru? Ya. Ora ngeget lho, nganggo tembang, Gugah Ndara nganggo tembang. Heeh. Ndara kula, Ndara Janaka. Mangga sami wungu sinaosa weteng wareg. Ndara kula, Ndara Janaka. Mangga sami wungu Bapak kedah dipun temokna. Ndara kula, Janaka. Panengah Pandhawa satriya bagus. Apa ya, Kang? Ayo sing temu to, nglegena ya kabeh. Oh iya. Ndaraku pancen ayu. Ora banget ya, Kang? Ora. Lanang kok ayu apri po? Iya. Ndara kula, Ndara Janaka. Lananging jagat lan suring bawana. Ya, kowe genti, Kang. Angel iki wis kewareken tenan iki. Heeh. Grampol tek kowe, Tru. Oh iya. Numpak gendhok. Weh. Sing bener to. Biasane senengane Ndara Janaka ki kuwi, ning ora kek numpak gendhok ki ora. Yen liwat aku kelingan gubuk kae biyen tak goleren
kriwikan dadi grojogan. Sing bener. Ha iki bener. Asna ya nyuk, Kubu Kasmara kuwi ra ngono kuwi tembange. Oke. Sriyoning mustika tuban laku tresna ile sampun dangku. Kuwi dadi rengu kabeh ya nyuk. Ah terus apa? Senengane Ndara Janaka kapilut. Oh ya. Kalamun keduren. Kalamun kenden. Kalamun weruh sliram batin iki anane tansah rengu rasa tresna kang tak endem sarwa mikir ati tan bisa jenjem kaya ra bisa ngencati saben wanci tansah anggodha-godha ati nanging aku wedi bloko pungkasane temahan lara tris Tro Sik, Tro. Apa? Tangane Ndara kok wanyep njekut ngene ya, Tro. Nek sare ra mungkin ngene iki. Coba tri, Gong. Lah ra tenan ta, Tro? Ngapa? Ndara siaran dia, Tro. Ngapa? Ndara sedo. Piye? Ndara sedo. Ora ngapusi, delan dhewe gulune berdarah. Bulanan maling bulanan dasmu. Iki lho sawangan belahi. Oh. Ndara. Ndara. Layak kok ditembrangke kayenge kaya ana rawungu. Jebul jenengan kok malah sirna marga layu Ndara. Mula niku ta nek nampa pasuwitan niku diati-ati. Nek nampa wong sing ora kenal iku diati-ati, ditonton sithik ora kok langsung percaya. Tru, wong mudar ora krungu ta omong ngono piye-piye kae. Mudar-mudar ki Ndara to, Gong. Ah wis mati, ora krungu. Piye ora krungu? Mang ngono kuwi ora. Iki piye carane iki ben Ndara Janaka iso urip? Iso urip po? Iso. Masa? Heeh. Ndara niki pripun? Kek gareng, parake gareng yo. Ayo, Gong. Wah, jan wis ngene iki lho repot ke.
Musidam sikaring bawana langgeng. Wis prapta ning repat kepanasan, ndak sawang ora ana dewa siji wae ingkang wani ngetok ning papan kene. Malah ndak sawang kae Korisela matangkep kok mboya ditutup teka dadi menga kaya mangkono. Manikmaya aja kaget, iki Sang Hyang Wismaya ingkang prapta ning Bale Marcukundha. Manikmaya tansah marah pamoring sukma sinuksmaya winaya ing asepe pambukaning warana tarlen saking liya playaping aluyup ora suwe meneh bakal kelakon apa sing dijangka dening Sang Hyang Wismaya. Manikmaya aku sing prapta Yayi. Astra Musidam sikaring bawana langgeng. Kakang Wismaya prapta wonten ing Kayewangan Suralaya kanthi wujud Sang Hyang Wismaya. Manikmaya aja kaget ulun ingkang prapta ning kene. Manikmaya kados pundi Kakang? Anane aku prapta ning kene iki aku mung arep nagih. Sartane aku mung arep benerke kelan apa kang dadi pakarti kita. Kados pundi Kakang Wismaya? Aku tak takon kelawan jeneng kita. Jeneng kita ulun jaluk kanthi banget supayane walaka. Kados pundi Kakang? Apa pancen bener yen to kita Manikmaya bakal masrahke wujuding kanugrahan aran Wahyu Purbakayun ana ngersani atmaja kita ing Tunggul Malaya ya kuwi si Dewa Serani. Sartane yen to pancen bener mangkono, dasare apa sartane kena ngapa jeneng kita? Maringake wujude kanugrahan kelawan menungso ya kelawan titah. Ingkang sepisan wae mboya tau nindakake manembah, sepisan wae mboya tau nindakake ibadah, sepisan wae dheweke mboya tau mangerteni dheweke kuwi saka apa, sartane sapa ingkang nyipta kelawan dheweke. Manikmaya, apa pancen wis keblinger timen jeneng kita teka mung merga ngeboti marang garwa kita ya kuwi Bathari Durga nganti kaya mangkene lelakone. Manikmaya kebangetan timen. Apa ya wis bakal kelakon entek ning Madyapada iki wong-wong kang tansah jejeke marang kautaman yen to dewane wae tansah mbelani kelawan menungsa kang duweni watak angkara budi candala. Manikmaya kagyatri sang kapirango rinangkul kinampet kampet
ya sangretane ing bawana ya kitu kang walang ati Astungkara sidam saring bawana langgeng Kakang Ismaya. Kula kinten babakan perkawis menika jengandika Kakang Ismaya mboyake ing tumut-tumut. Aku ya panjenengan ulun mboya kena melu-melu, mboya kena cawe-cawe perkara iki dasare apa? Dasare apa Manikmaya ulun ndak takon. Kakang Ismaya ana paran awit pancen sedaya menika perkawis kula warga menika sih tresnanipun antawisipun ingkang rayi kalan Atmaja ulun inggih menika pun dewa seraning Tunggul Malaya. Menawi ngantos Kakang Ismaya tumut-tumut perkawis menika malah ing sak mangke panjenengan badhe nglepataken kelawan jengandika Kakang Manikmaya wonten timbalan cetha wis keblinger timen pakarti kita. Ning atase panjenengan ulun iki nalika semana medhun ana ing alam Madyapada ya ning jagat iki duweni perjanjen kamangka nalika semana perjanjen ulun kuwi sineksen dening Eyang Padawenang ya Sang Hyang Padawenang nalika semana perjanjen ulun antarane siji Ismaya trima mudhun ana ing Madyapada momong sak tedhak turun kita ingkang kaping pindhone ulun iki ngulat tumurune kanugrahan saka pangeran aja kongsi menggo dalan. Banjur ingkang pungkasan ingkang angka 3 Ismaya diwenangake ngelingake jeneng kita yen to kita lali sartane benerke yen to kita luput ndandani yen to jeneng kita rusak. Mula kang saka kuwi malah ulun kira sing luput kuwi dudu kok panjenengan ulun nanging pancen jeneng kita Manikmaya. Merga wis wani bakal menehake wujuding kanugrahan kelawan Dewa Serani. Kamangka wis ngerti dhewe wis priksa dhewe yen to Dewa Serani kuwi ora tau manembah kok malah bakal diparingi wahyu malah gawe karti sampeka yen to jeneng kita ya si Dewa Serani bakal kelakon gayuh wujuding wahyu purba kayun watonta Janaka kelakon dipateni Manikmaya menungso boyatan. Kula kinten sampun boten wonten tabetipun kadang werda kaliyan taruna. Kula kinten sampun dipun cupet kemawon dugi semriki kadanganipun ingkang rayipun Manikmaya kaliyan pun Kakang Ismaya. Wase yen to jeneng kita isih berguguk nguta waton mboya gelem maringake wujuding wahyu purba kayun ana ngarsane para Pandhawa. Aja takon dosa panjenengan sing bakal ngamuk kayiwangan Suralaya guntur geni guntur angin sirnakno Kakang Ismaya guntur geni guntur angin. Guntur geni guntur angin wae mboya tumama ning raga ulut. Kuwi nandhake yen to pancen pakarti kita kuwi luput. Pakarti kita kuwi mboya bener Manikmaya wiladala kula aturi nampi Kyai Cestri Sula Kakang. Sang Hyang Ismaya
Eling-eling Dewa Wataknawa kena lara lubuting mati. Nalika semanten kenging dayaning Kyai Trisula manarsaning sada jlegati buta gedhe. Wah. Uta Pandhatata Gati Wisaya Indriyaksa Sara Maruta Pawana Bana Margana Samirana lan Warayang Latala Manik Maya pancen wis mingerke blatmu ngasih kowe ora eling aku iki kadangmu tuwa lah kok dadi mbok pulasara kaya ngene gulung tenan sayang kowe dadi dewa seprana seprene niatmu pancen kowe arep nyinggirke semaya saka Madyapada apa dene kayangan Manik Maya kanugrahan siji tak jaluk mung siji nganti kaya Gusti ora arep matedhake kanugrahan liyane lah kok teko kebuangeten timen kowe Manik Maya kelakon tak gaglak entek kayangan kula aturi nampi wahyu purba kayun kang amang cipta pukulun ing Kakang Ismaya kula nyuwun diagung mangaksami Kakang mboya dadi ngopo yektine pancen ulun iki wis apal merga mboya pisan mboya pindho jeneng kita kuwi mesti wae duweni tumindak sartane sloga kang kaya mangkono. Nyuwun pangapunten Kakang. Ya wis mboya dadi ngopo? Wis ngono wae Manik Maya ndak rasa mboya pantes yen to. Ismaya ingkang duweni janji ora arep mungganing kayangan teka mapan ning Suralaya tak bali nang Madyapada Manik Maya.
Lah kok dadi kaya mangkono kahanane. Tak pethukne nanging ora arep nganggo jeneng Sang Hyang Wismaya. Loh. Say. Kisana nuwun sewu. Lah kok teko dadi ki nggawa kuwandane Raden Janaka Kisana. Ana perkara apa? Mengke riyen Raden? Sampeyan sinten? Nuwun sewu tak nyuwun priksa sampeyan sinten kok pun priksa kali Ndara Janaka? Ora priksa sebab apa. Merga pancen Raden Janaka kuwi satru ingkang limpat. Sartane satru ingkang wis kondhang kaloka jagat iki prasasat keberbeken kumandhang asmane Raden Janaka. Weh iya ya. Delok YouTube kuwi delok anduk. Ha iya. Takoni wae sapa kowe? Mekutane kok kaya letrong. Letrong ndukmu ki ra satriya iki kaya ampuh ki. Ampuh ngungkuli pil. Nuwun sewu Raden panjenengan sinten? Takon marang aku Kisana. Aku Bambang Sukmalegawa. Bambang Sukmalegawa? Iya. Sira kuwi sapa? Kula pun Petruk Kanrong Bolong Raden. Kula menika abdinipun Ndara Janaka. Petruk Kanrong Bolong. Oh iya, kowe kuwi Panakawan. Nggih. Sing mburi matane amba kuwi sapa? Matamu kuwi. Gong ora ngono iki satriya, Gong. Satriya matak-matake aku iki wong tuwa ya, Mas. Lah sawape ampuh aku mbangane kowe. Dhisik aku le urip mbangane kowe, Mas. Dimatak-matake, Masane emosi aku. Nang omahe sembah anak bojo e. Jek bojomu digondhol. Heeh. Weh. Petruk Kanrong Bolong. Pripun Raden? Iki Raden Janaka kena ngapa? Niki wau pinanggih kalian nalin apa? Pendhita Resi Rawana. Jarene sagu ajeng suwita kali Ndara Janaka mbasan ditampa paswitane padha mlaku bareng. Mbuh piye carane kok niki kayake Ndara Janaka dijulung tungkul niki kenging napa niki Raden? Goncang kancing langit kelap-kelap katon. Ler kencang sang alis suri sang mawe gandrung. Sabaran kadul wukir moyak mayek saking tias balemur. Kilurah Petruk, pripun Raden? Sejatine ndaramu iki ora kok mati kuwi ora. Lho, Petruk ki ngayal. Ngayal piye to, Gong? Wis tak pestheke mati anyep gunyep kowe ndemok. Ah, ya anyep. Ning kan ora entuk apa kae jenenge? Transplantasi apa? Darah iki lho, Truk. Transplantasi. Heeh. Apa ki implan. Darah kuwi lho, Truk. Dadi darahe kena ngalir. Petruk Kanrong Bolong. Pripun Raden? Iki janjane mung kena lelara merga pendhita sing aran Resi Rawana kuwi nyokot janggane ndaramu. Oh, pantesan. Pinten ditambalke tubles niki munan? Tubles ndokmu kuwi. Padake kendaraan apa piye ta? Pun gadi napake seranane pripun Raden? Ki Lurah, pripun? Iki sane mari yen to penyakite disedot. Lho, disedot? Iya. Goleke dongkrak terus. Weh. Dongkrak kompresor. Ha iya. Malah arep bengkel. Disedot pripun niku Raden? Disedot saka tutuk liwat tutuk. Weh. Walah. Nggih monggo dicake mawon. Anu sinten niku Raden Sukmalegawa. Tan samar pamoring sukma sinukmaya
Sinukma winaya ing asepi sinimpen teleng ing kalbu pambukan nalika semanten sinandhak tutu ing Sang Raden Janaka tutu ing Sang Raden Sukma Legawa den templekaken wonten sak majaning tutu ing Sang Raden Janaka nalika semanten sangka ampuh lan eloke dayane Sang Bambang Sukma Legawa penyakit ilang tuntas bablas angine gregah kaya wungu saka nendra wonten satra ingkang mitulungi dumateng ingkang abdi nggih jasad kula pun panengah Pandhawa jengandika sinten Raden Janaka wonten timbalan pun tepangaken kula pun Bambang Sukma Legawa kok kaya jamak ya Truk jamak piye lanang ro lanang ngono kuwi napas buatan to mau heeh nek lenang ro wedokno ya Truk ya. Heeh. Coba nek sing ditambani mau ki Ndara Sembadra apa Ndara Srikandi ngono rak ya sip ta Truk ya awake dhewe entuk pemasukan. Ngapae? Sip matamu kuwi. Jora kasar kok terus nesu sampean ki nang ora. Raden Sukma Legawa ngaturaken genging panuwun awit jengandika sampun mitulungi dhateng jasatipun Arjuna. Inggih Raden sayektosipun kula menika namung nedheng lampah tapa rame kula menika kedah mitulungi dumateng sinten kemawon ingkang betaken senjata pitulung Raden wonten timbalan menawi dipun keparengaken kula ngaturaken sembah pangebekti kula kunjuk kula badhe nyembah dlamakan suku jengandika Raden Sukma Legawa nuwun sewu Raden sampun kados mekaten sampun menika dharma bekti kula Raden nalika semanten den sembah dlamaning Sang Bambang Sukma Legawa eling-eling nalika semanten sejati pranyata nenggih Sang Hyang Ismaya nenggih Sang Lurah Semar Badranaya ing menganggah sampun gadhahi tekad saklebeting manah sinaosa datan kalahiraken bilih Sang Raden Janaka saged pikantuk kanugrahan menawi andilat dlamakaning sukuning Sang Nayantaka nalika semanten wis kalampah wujuding wahyu purba kaya nuncat saking angganing Sang Bambang Sukma Legawa manjing wonten angganing Sang Raden Janaka ngaturaken genging panuwun Raden sampun kula kinten sampun cekap pepanggihan wonten mriki kula namung kepengin mangertosi kula kepengin sumurup kados pundhita diapuranipun Resi Rawana Raden paripun sami mbal wacana pasar pelajaripun Sang Raden Abimanyu Rama kula nyuwun senjata pitulung Kanjeng Rama
pedhot ing gruduk rene iki ngapa to Tru? Ambo. Ki ora ngerti sangkan parane kok. Anakku lanang Abimanyu ana apa? Rama nyuwun senjata pitulung. Sekawit kula minggah wonten sapucahing Argamataya ing pangangkarsa nggayuh wujudipun Wahyu Purbakayun. Malah ing sakmangke kula pinanggih kalian Sang Prabu Dewa Serani kula dipun bujung badhe dipun pejahi Kanjeng Rama menungsa ratatanan. Lamur. Sapa iki satriya bagus wis ngerti karo aku ndadak takon. Ayo Resi Rawana kowe ora badar jati wujud takon dosa tak ilang-ilang wandamu. Mati dening aku tampanana. Mati. Nalika semanten Campuh Brang Tanjung Yuda Ananggiri Sang Resi Rawana mangsa Sang Bambang Sukmalagawa. Nalika semanten badar jatining wujud sami sakala nenggih Kilurah Semar Badranaya kalian Sang Pandya Bathari Durga. Aduh. Betul. Menungso ratatanan. Ngrusui darahku. Betul, Kakang Semar. Kakang Semar apa? Pendhita kok. Kaya kowe pendhita kok roke dawa. Kakang Semar kowe mau punten. Bali. Inggih. Anakmu wis sak bali. Anakmu sak bali saurunge kowe tak rampungi nyawamu Durga. Inggih, Kakang. Janaka kakang apa? Wah. Bali. Sigra tetel gayo angkasa sira risang Ramandaya pati
Ola menungso ora tatanan Kurawa sajak padha ora nrimake kae ketok Begawan Durna mlayu mrene timbang mung entek-enteki wektu kula becak seblake mbarat mbuh tibamu Kurawa Telu kok 6 cah kok gendeng Ndara Janaka ora ngira yen to Bambang Sukmalegawa kuwi sejati Kakang Semar Mancan kula jarak pun kula suwunke wujude Wahyu Purbakayu sak menika pun mapan tenganggane Ndara Abimanyu Kakang Semar pripun kok iso dadi Wahyu Purbakayu mapan ana anggane anakku Abimanyu sampean wau emosi to sampean wau duka sing jeneng Wahyu niku nek dereng 40 dina 40 bengi urung entuk nggo nesu urung entuk nggo ngubal babaling kenepson niku dereng angsal ngono Kakang Semar nggih aja kok nesu kumpul bojone mboten angsal sadangunipun 40 dina 40 bengi lah sak menika sampun mapan wonten angganipun Ndara Abimanyu awit kala wau oncat awit Ndara Janaka mboten saged pepermu babaling kanepson niku Ndara Abimanyu pun sampean pun nampa wujuding Wahyu Purbacarita Purbakayun Wahyu Purbakayun alhamdulillah nggih Ndara Abimanyu alhamdulillah Kakang Semar pripun ngaturake gunging panuwun Siwa Semar ngaturake gunging panuwun nggih kula tampi dawuh sami-sami kula nggih nyuwun pangapunten ngaturaken kopat janure tuwa kopat duduhe santen menawi lepat nyuwun pangapura lan menawi lepat kula nyuwun pangapunten tiba sepadha-padha Kakang Semar nggih wusana panutupe ngatur mugi-mugi sak penger kula sak rombongan lare ingkang dipun kitanaken dalu niki ora dalu niki le kitan wis ndakene di acarane dalu niki mugi-mugi saged dados lare ingkang saleh ngabekti dumateng tiyang sepuhipun isa mikul dhuwur mendem jero aja mung kandheng ning pangucap nanging kababaro dadi pakarti usana panutupe ngatur slamet sing nanggap slamet sing ditanggap slamet sing ronton tanggapan slamet sak kabeh-kabehane Bagong golekane aja lali oke Pak ora laras